sakso balanan Pratandha Tejandra Satyatama kakang Manupawasa wonten ing kraton Pancawati Denda Ya Prabu Rama Wijaya Rumaksana tumungguling Bathara asamuga dhateng pawasaning Bathara kang akarya loka Estinggale Prabu Rama Wijaya asamupati Adewa Pyandel Pancawati Denda loyang ayo dumugi iki mangsa Kandiwa kadang dening Prabu Rama Wijaya kasebadan satalika Prabu Rama Wijaya kenya ngasta kandiwa tumungguling Bathara Kapangan Sasmita Ageng Sudar Manira Kapangan Sasmita Sindra sawingilan ing swasana Rama Wijaya genaken Sudarman Umbilahe Aino Mastu Purnomo Sisya Anggekan punika ingkang minangka gataring carita Waika Adi Dasa Purwa Eka sawijining luwih dasa 10 Purwa wiwitan kados kanthi papan ya papaning pagelaran Renowaya Jumloro Tejo saksa dolanan ya tejaderaken Kusmana kang kepareng prapta deraken Kengroko ya Prabu Rama Wijaya kang nalika semono pinanti Garwanira ya Ayu Dewi Sinta Katon Cunara Teja sak kembaran ya tejane Narendra ing Pancawati Denda Prabu Rama Wijaya kang anti garwa ya Ayu Dewi Sinta Katon Patih Ganjar Patih Pancara Busananira ngagem busana wilis katon ijo royo-royo ya Ayu Dewi Sinta Raden Lesmana datang saking Rasing Pambidaya tansah anjapang Taira Prabu Rama Wijaya ya Ayu Dewi Sinta murisak Rahayu kang sami tinemu Gambari carita saking Kanebyang Cunara Teja saksa dolanan ya tejane kijang menjangan kang kepareng prapta angsa digodhong Prabu Rama Wijaya
Wajai Roki Jangan Raden Lesmana atur sapita Yayu Dewi Sinta inampi sasmitane Romono dhateng Yayu Dewi Sinta. Sawusnya ampresani Triganiro resikangi jawantah kelas Yayu Dewi Sinta dateng resi kan nyaketi dateng Yayu Dewi Sinta. Semono resikange jawantah sawusnya uhung dateng panguasaning Bathara Kinampi
Kange Jawantah Ya Ayu Dewi Sinto Trenyuh Kaos Lolas Sampur Kacang Resi Kange Jawantah Dewi Sinto Sigro Kapondong Kabandir Kantoro Ijang Sipaten Resi Kange Jawantah sejatine Dumak Ining Prabu Dasamuka Nalendra Nalengka Darojo Woi lakon mangkono kowe kok ayu Yayu Dewi Sinto Kacanda Prabu Dasamuka